Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min halan iku setengah sangking asab atu ma utawi kurup jer yaktasu kang ngususake apa emah bizamani kelawan isim zaman. Wa utawi ma yaktasu bizamani iku mundu lapat mundu wa mut lan lapat mut. Nakwu maru'aituhu mundu yaumil jumu'ati umpamane conto lapat maru'aitu ora ningali sapa ingsun hu ing wong mundu yaumil jumu'ati awit dina Jumat aumut yaumaini utawa awit rong dina. Wa minha lan iku setengah sangking asab atu ma utawi kurup jer yaktasu kang ngususake apa emah bin nakiroti kelawan piro-piro isim nakiro goliban kali kaprai. Wa utawi ma yaktasu bin nakiroti iku rubah lapat rubah. Nakwu rubah rojulin fidari umpamane conto lapat rubah rojulin pirang-pirang utawi wong lanang fidari kang tetep ing dalem omah wakot tatkulu lan terkadang melebu opo lapat rubah ala domirin ing atase isim domir goibin kang goib mulazimin kang tetep lil ifrodi maring mufrad watat kiri lan mundakar wat tafsiri lan jelasake bitamjizin kelawan tamjiz ba'dahu ing dalem sakwise domir goib mutabikin kang nyocoki apa domir goib lil makna maring maknani. Nakwu kaulihi umpamane dawuhe ulama ing lapat rubahu fityatan rubahu pirang-pirang canom apane fityatan canomi. Wakot tukdafu lan terkadang dibuang opo rubah lapat rubah wayapko lan tetep opo amaluha amale lapat rubah ba'dal wawi ing dalem sakwise kurup wawu kakaulihi koyok dawuhe Kyai Syair Bakar Towil walailin kamaujil bakri arko sudulahu alaiya bi anwa'il humumi liyabtaliya. Walailin pirang-pirang utawi bengi kamaujil bakri kaya ombak banyu segara kang gedhe arko alus opo kamaujil bakri arko tedu apa kamaujil bakri sudulahu ing nutupi berlayare kamaujil bakri alaya ing atasi ingsun bi anwa'il humumi kelawan piro-piro maceme kesusahan liyap talia krana nguji kamaujil bakri wa ba'dal fa'i lan ing dalem sakwise kurufa kasiron kelawan akeh kakolihi koyo dawuhe Kyai Syair Bakar Towil fa misliki kubla kot
toroktu wa murdiin. Famisliki mongko pirang-pirang utawi sepadane sira wadon kubla kang meteng kot toroktu. Terkadang nekani bengi sapa ingsun wa murdiin lan wong wadon kang nyusui. Wa ba'dabal lan ing dalem sakwise kurup bal kolilan kelawan sithik ka kaulihi kaya dawe Kiai Sair bakar rujas. Bal mahmatin kotok tu ba'da mahmatin. Bal mahmatin balik pirang-pirang utawi masalah kang penting siji kotok tu medhot sapa ingsun ba'da mahmatin ing dalem sakwise masalah kang penting liya. Wabidunihinna lan kelawan tanpa kurup wawu fa lan bal akolu luwih sithik kakaulihi kaya dawuhe Kiai Sair bakar kofif. Rosmidarin waqaftu fi tolalihi. Rosmidarin pirang-pirang utawi labete utawa bekase omah waqaftu ngadekake sapa ingsun fi tolalihi ing dalem cagake patoke omah. Watu jadu lan ditambah apa emah lapat emah kasiron kelawan akeh ba'damin ing dalem sakwise kurup min waan lan kurup an wal ba'ilan kurup ba fala takufu mongko ora nyega apa lapat emah huna ing kuruf min an lan ba an amalil jari sangking ngamalake kurup jer nakwu mimma qati'atihim. Umpamane contoh surat Nuh ayat 25 ayat selawe mimma qati'atihim sangking piro-piro salai kaum. Contoh surat Al-Mu'minun ayat 40 amma kolilin sangking menuso kang sithik. Contoh surat An-Nisa ayat 155 fabima nakdihim mongko sebab ngerusak ahli kitab. Lapat emah itu ziyadah tambahan, tetap amalnya kurup jer tetap beramal. Watu jadu lan ditambahake opo lapat emah ba'dal kafi ing dalem sakwise kuruf kaf warubalan kurup rubah wal golibu utawi kaprae iku ang takuffa yento nyega opo lapat emah huma ing kuruf kaf lan kurup rubah anil amali sangking amali. Fayat kulani mongko mlebu opo kuruf kaf lan kurup rubah kina idin ing dalem nalikane tujadu ba'dal kafi warubah alal jumali ing atasi jumlah ismiyah utawa ing atasi jumlah fi'liyah kakaulihi kaya dawuhe Kiai Sair bakar towil. Huwa akun majidun lam yukzini yauma mashadin kama saifu amrin lam takunhu madoribuhu. Huwa utawi wong iku akun sedulur majidun kang agung utawa kang mulya lam yukzi kang ora ino kang ora ngasurake kang ora nyediake sedih kang ora nyusake kang ora ngasurake sapa akun ni ing ingsun yauma mashadin ing dalem dinane peperangan Siffin.
Kama Saifu Amrin kaya utawi pedhange Amr iku lam takun ora nyidroi ora ngrusak hu ing Saifu Amrin apa madharibuhu pira-pira pukulane Saifu Amrin. Wa qaulihi lan dawuhe Kyai Syair Bakar Madid rubama aufaitu fi alamin tarfa'an saubi samalatu rubama aufaitu pirang-pirang temurun sapa ingsun pirang-pirang sempurna sapa ingsun fi alamin ing dalem gunung tarfa'an kang ngangkat temen saubi ing dodot ingsun ing baju ingsun apa samalatu angin arah kiri wakot latakufu lan terkadang ora nyegah apa lapat emah huma ing huruf kaf lan huruf rubah kakaulihi koyok dawe Kyai Syair Bakar Khofif rubama durbatin bisaifin sogilin baina busro watuk natin naklaa rubama durbatin pirang-pirang pukulan bisaifin kelawan pedang sokilin kang landhep kang mengkilat utawa kang landhep baina busro ing dalem antarani kota Basra watuk natin lan tusukan tombak nakla akang ombo wa qaulihi lan dawe Kyai Syair Bakar Tawil wa nang suru maulana wa na'lamu annahu kaman nasi majrumun alaihi wajarimun wa nang suru lan nulungi sapa ingsun maulana ing kekasih kita wa na'lamu lan weru sapa kita annahu ing sak temene maulana kamanasi kaya manusa iku majrumun wong kang dianiaya wong kang disalahi alaihi ing atase maulana wajarimun lan wong kang nganiaya wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.